Biyen mari Mas bubuk sasiran 500, saiki mari Mas bubuk kon 500.000 ya Kang. Kuwi mari Masmu sing mari Mas nakal. Jilanku mari Mas bubuk mung 500 padha Mas, saiki mari Mas bubuk 500.000 ya Kang. Lha wi mari Masé beda Mas, santri belenge ya tak cas siramu apa to Mas? Kata-katamu loh itu mencerminkan perilakumu dan pergaulanmu Mas. Oh, ono kata-kata rek. Biyen mari Mas bubuk sasiran 500, saiki mari Mas bubuk kon 500.000 ya Kang. Kuwi mari Masmu sing mari Mas nakal. Oh, mari Masmu mari Mas sing mari Mas. Oh, ngono to. Lah tak aku nemen nek cedakku to Mas. Aku ndek tolang tak bandemno ning kowe kok Mas. Tolangku bok-bokan tak bandemno kowe kok. Mas santri beling kok ya tak. Oh, tak binceti kowe mudeng binceti ora Mas. Binceti nek aku biyen bar mancing iki kan entuk iwak atau diresiki, dimancing dan digoreng. Ya. Mbak Laila Ica, halo teman-teman semuanya. Welcome ya. Yang mau tanya-tanya silahkan, mau ngobrol-ngobrol apapun boleh ya. Kok kita mau ngobrol mancing, terus ngobrol apa nih pergaulan anak muda. Hei